Madahan malah ono cahya kang cumorot jebul wujuding kunang bayu. Terus anae sapa ya? Kengki basa pangakoso. Lah yen nu bocah sak-sake longgo lampun bakal urip mergo sangakoso tiba ing panggonku iki tetep dadi jabuning dewa. Ya, kok menawa pancen kersaning Bathara aku kudu ngopeni ponang bayi sing tiba ing panggonku iki. Wah. Delok cahyane sumular iki mesti isih ngombe sesepan saka susumu. Ha kok malah aku sing mbok salahke. Bisa ngono wong biasane iki ra tau nangis nganti ngeteter kaya ngono bantere ora karuan nganti aku mbathek utah kabeh. Oh, saiki aku wis ngerti to. Sampean kuwi ora gelem bali-bali mesti ndek gandokan to. Hah? Sampean wis tuwa bareng kok ora mawas ora mikir ndek anak bayi bareng kok isin duwe wedokan. Nek ngono sampean kuwi wis ora seneng aku karo anakmu kepiye? Nggih. Apa? Aku ki dadi tuwa-tuwane wong sak desa kene. Aku dadi sesepuh. Apa ana aku batu ndak nyeleweng selingkuh karo wong wedok siji. Ya iso wae, mergo sampean wis kepilot karo bocah ayu liyane aku. Nyatane iki anake sapa? Yen ora anake wedokmu coba. Hah? Aku ki wis sinebut resi. Resik samu barang mungkur barang kenani bab gebyaring donya apa meneh wong wadon. Aja waton ngucap landak kaya iki. Ngono kuwi bisa tak percaya apa ora sampean iku pane. Lah terus bocah iki anake sapa kok mbok kondhong? Hah? Sapa wonge wong wadon sing ora nesu? Wah, kowe iki aja galak-galak ndak uru kowe. Uru ya ben. Nyatane aku wis bingung anakmu nangis terus malah sampean nggo bayi ngono kuwi lho. Ora atiku aku. Nangis. Wong nang salik ngono kok nangis. Suwe yen lu nangis kuwi ali sampean Tak dongeni yo, Dik. Napa? Sabar. Aku lagi mesu budi ning papan kene. Meminta nugraning dewa. Karepku supaya entuk pepadane laku piye supaya besok aku lan kowe lan anak suwati hidup dadi urip teng sempurna. Aku yen ngono kuwi wis ngerti sampean kuwi Ayo. terus. Yen nyatane kuwi lho Pakne apa kuwi? Delalah ana sak cemorot tiba ning panggono jebul kok jabang bayi iki lho piye. Cemplorot. Tiba ning Tiba ning panggonku. Jabang bayi iki. Iki ngono. Ku tenan apa ora Pakne? Aku apa tau omong gorok. Lah terus bocah iki anake sapa iki? Aku ya ora ngerti delok. Kuwi lanang apa wadon? Tak tonton lanang. Lanang. Iki yang- Kulite kuwi beda karo nang Setyawati. Ayo. Kulite wae wis beda putih karo ireng. Ha iki yen ora turun piyayi ora kelakon. Ngono ya Pakne. Coba dilingi-lingi Pakne, lanang apa wadon kuwi? Lanang tak Lanang? pilih. Wis tenan apa piye? Iki apa pancen wong tuane wadon wis ora gelem ngakoni apa piye kok dibuang ngono ae. Ya mulane iku mesakne banget pancene ya dibuang kuwi Pakne. Iki Ana Pakne? iki apa-apake kok ana tulisane Madrid. Oh iya ta Pakne? Oh, Oh iya. Dadi iki jenenge bocah iki Madrem apa piye ngono ya, Pak? iki pancen sengaja saka wong tuane pancen gaya tenger jeneng Madrid. Ya to iki. Iya pancene mbok menawa ngono. Kene iki. Iki aku ora goroh. Iki pancen aku bayi sing nemu lan sing entuk tiba ning panggonku. Iya, aku percaya sama Lah kok, iya. Pakne. Mula iki diopeni ben dadi sedulurmu, sedulure si Setyawati. Iki tinemu tuwa, iki tinemu adine, lak ngono. Dadi sedidi sedulurke Lah kan iya lho. malah beneran lho Pakne. Piye? Iki aku ora lagi wae mbabarno, ijin nyesep karo aku. Sak pomo tak sesepi ngono ya ora
malah. Ya wis. Ning ngene iki. Piye? Kira ana tulisane Madrid ning epek-epeke. Iya pancene. Mau lagi batik mlayu rene. Lah mulane kuwi aku gugup perkara anakmu nangis batik nganti kae malame utah. Mula tak tambani jeneng dadi Batik Madrid. Batik Madrid. Dasar bocah bagus, jenenge Batik Madrid, cocok kuwi anakmu wadon jenenge Setyawati. Ngene iki. Oh piye Pak Nek? Aku manti-manti karo kowe. Besok ya bocah harus gede aja nganti kowe mecat yen iki dudu anake dhewe. Tetep kudu diakoni iki anake dhewe ya iki. Wes sampean iku rasa kuwatir. Wong aku anakku ya lagi siji, wis tak anggap kaya anakku dhewe. Aku nek ngomong tak hati-hati Pak Nek ngerti iki. Ya. Aja nganti kebrojol. Ora, wis sampean percaya karo aku Ayo, bae. kok bali mrene, Ayo, kok bali iki. Ayo.